mung seliramu mergo seliramu paling istimewa bagiku. Aku ngakoni salahku, ngobrol sing tak jaluk, sing gede pangapuramu. Janji setenan mas, aja seneng nani wedokan, bakal ayam tak terang, anggonmu urip bebranyaan. Suadi seneng. Jalan masih pancen mengkono dik aku ngakoni salahku pura sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas, aja seneng nani wedokan, bakal ayam tak terang, anggonmu urip bebranyaan. Monggo bosku Galen Deva ayo sini Jeris gasin saya. Bos geger teklek kecemplung kaleng ketimbang golek dik sing kebanting alu wong balen.
Saestu dek dadi anteping kalbu tak berani jiwa raga tulus ing ati gonku ngetadi eleng-eleng dek jamane semono runtang-runtungan anane mongono liya Om Lili lali janjine Maratoya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik sing penting alu balen Saestu dek dadi anteping kalbu tulus ing ati lali janjine bar lali janjine stop kelangan habis ini ya dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe juga tak kene wis tak SMS tak balesi yen tak telepon malah topateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwa Mbak Angel bar iki leren sik Didik nyanyi kelangan. Oh nggih. Bar kelangan kok Dek Puput jek ndutang lho Dik Dik tetuagih nggo. Mbak Angel hae Mbak Angel. Kalah. Janjane kowe ning ati.
Oke, terima kasih matur tembang cuan, thank you. Backlight ya. Gua seger. Bedara Boski. Bosli. Anu dek, puput ya, puput nyatet.
setiaku bisa duweni marang sang Yasulas Bubut pinter rene kan jangan beranjak dulu, masih ada kalah. Ayo dek, tabel 13 loh dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang, saya kesana bapaknya kok. Hamba Allah. Guys, Sugeng kamu, para tamu, Pak De Pardi. Jogetnya saat ini apa mangke? Pak De Mesre sing rawuh mung sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Pak De Mesre kepranan barengkan durung kenyataan. Mbaknya ini saya Honda Yusuf. Pak Jemen, maka Pak Jemen. Oh, Sunar. Berkah barokah. Mas Dodok. Mung
Barokah barokah masku. Yen mulane aku ra wis kondo. Aku nesta lan ora bonto donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan ninggal katresnan. Diriska kose aja kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. Bablaske ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makme Pak No. Ben unjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Le nyiapke ben soyok rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, sugeng rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Ya, keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih. Ya bablaskin tinggal katresnan. Mbak, ya ini saya suwe. Aku muda ya suatu weno. Bude gini ya, ini bude. Nangis sajroning atiku, nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa? Ade mau lagune napa? Sambat karo sapa? Bude cantik. Asuwon rino lan sampai bawah. Mugi Gusti urut saka kene. Assalamualaikum. Terima kasih. Ya. Sampai bawah, Dik. Tahu nono, winda nono. Tak tangi. Neng bojo ing tresno. Jangan nongko bebasane. Katon seliramu Bude Parti. Ya Bude Parti toh. Bude. Aja lali bude iki. Matur nuwun. Wes gelem tak sing
serawuh orang kaya. Suwun rino lan mugi-mugi Gusti njok sangu mak. Mama. Mama lho gak ngaweli piye to, Pak? Bisa kaya Mae wae. nunggu di geger. Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya masih. Matur nuwun Bu. Yo. Tahun nono bindo nono tak anteni sak pucuking tresno sembah nuwun bareng lali janjine masih lali janjine Aja lali pawon matur sembah nuwun lali janjine ini pelanggaran ini. sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah Pelanggaran. apa bang apa Pak Deutan kok digoyangin. nah wis maringi lho dek SMS trambalesi yen tak telepon malah tak pateni mata sembah nuwun mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mandi tak ciwel ciwel Mas Bambang sampun iya yang 3 belum iya tenang kue kualat karo uti sumpah kue kualat kue karo uti setunggal kalih 3 dereng Pak yang D uti matur nuwun nggih niki lali janjine diputer Dek Rizka yang uti calim aku wis ngomong kue kualat karo uti kok kue kualat yang uti salim sih derek muji kita sapiran sehat Pak No dirgo yuswa awet sepuh uti geser sampingin nah iya maksudku yang ngono lho Dek Bu nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih kowe iki kok yo ngerti wae lho Pak D matur nuwun nggih sembah nuwun pokoke Budhe penaringan sehat semuanya matur sembah nuwun ya Allah ayu-ayune Pak No cebrangon kae urung lho Dik ayo rono kae yuk sik kae urung ono hilale Pak No enak ayo ta wis to hilale urung ketok ya janjane komeneng ngendi selagatmu sajak nyupriani ayo rene Dek hatiku susah nyebrang nyebrang karo penyanyi liya
Untuk keluarga besar arisan Tritunggal, untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Tugas es krim. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe Sebandung ya Bapak nggih Bapak matur Sebandung Sebandung kita informasikan dulu buat seluruh anggota arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan mie ayam. Di depan gerobak mie ayam untuk pembayaran arisan Tritunggal. Monggo, kowe pas bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona tuh Pak No. Iya tutup. Senyum-senyum wis nyiap nih saweran. Ya genah aromane gitu. Ya. Janji. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar tuyul. Janjane kowe neng ngendi. Kelakatku. Kusik-kusik. Sajak mbok Kiryani. Susana